Semua gua rekomendasiin ya gue sama gue Jawa lah tak rekomendasiin bro panganan soto asli Betawi neng daerah Colomadu kinggone Mbak Ulan bro. Baiklah ada soto oke biar macam-macam makanan. Iki bro, iki wis panganan stop. Masih udah iki enek soto asli Betawi bawa soto Jakarta. Iki enek bebek bumbu hitam bro, karo biasa sumbu-sumbu karo ayam plus sambel bro, sambel bawang sing marai. Wah. Nek kene iki panasene ya seger bro. Tenan membuka selera makanmu bro. Kowe nek eleh niki weh ketagihan auto bro. Iki aku. Kata balik BBS ya. Iki marai lumer tenan yakin aku. Bumbu hitamnya kosong banget bro. Wah, udah tenan. Bro, rasa kesuwen ndang rene. Solo itu terkenal murah. Contohnya iki, soto Betawi iki, asli Jakarta, asli Betawi iki piro? Mung 18.000 bro. Bebek iki. Yo. Iki mung 17.000. Semeneh sundukane iki bro. Kulit asli iki. Iki gur 5.000 per biji. Ya ampun murah banget bro. Ih, gemas anjay.